ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas senadyan abot waleh nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunmu monggo kowe enggal entuk kantiku Cahayu Kang Mas aku belum bisa nrimake yen kok awakmu sanding karo wong liya tolak aku golek gandeng apa tenan durung ilo kowe gandeng wong liya apa iki kasunyatan sing bedasane kembang mekar ono ing ati nanging kudu aku sing duwe wis cukup laleno timbang atimu hatiku percaya aku sumanding wong liya Kang Mas jane aku yo ora lilo ora ikhlas yen to sliramu nyanding wong liya apa kabeh kuwi murni saka sajroning telengaku Cahayu saestu Kang Mas aku lagi ora percaya kabeh kuwi asli saka diriku Cahayu wis entek lho wis entek sing aja ora gampang nampa lelakon iki Deka wis nyoba ikhlas senadyan abot lakoni Obra kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya Aku